Piye dah ketara wajahi? Ada sih, kayak kamu motongnya udah miring sejajar, terus mau tak crop. Kayak sing dari jalur. Enggak. Enggak percaya. Ini kayak wong wis kesempatan. Ya, arep bodoh. Jadi ada ya. Carane iki lho. Kayak aku pengen ini kan. Mbak iki mang lek mau nge-vlog piye ya? Miring. Iya ngene. Ngene terus piye, Mbak? Apa nih sing mau vlog? Apa ae? Enggak, biasa. Ini kayak lucu kalau komedi zoom ini tuh. Reset foto bareng. Kamu video? Dia ndak salat sih. Yo, salat saya dah. Guys, ngene dia sih. Wih. Salat sih rawe. Karo tak ngomong iki mang. Konten iki kene, ya apa ya? Iya. Iki salatnya deh. Salatnya. Saya pas iki mang. Jadi apa ndak ada pisan moro ning kono? Salat teh. Apa ndak? Suratmu rono to? Wah, Sana ngarep buka kan mandi. lah paramu salat ning ndi? Jangan kita lagi komen lu. Wah, ngenteni kene mau rono. Mungkin nih. Sing salat tak disi iki. Tak ira kan lek salat dah ya. Salat sedah, salat sik. Ya sih di ada melok rono pra. Wong ngenteni kene. Pas sama explore. Rono ya. Yo, melok rono yo. Berarti iki sih orang. Iya. Iya, ini kudu Rono berarti pasti Rono. Iya. Karek gowe dilebokne sik. Apa? Nek kene kok Mbak? Rono, go rono. Kamu dhewe aku nemu salah Rono. Melok-melok. Iki emang nasibe wong-wong kok ngenteni dhewe ra, Dek? Arepnya apa toh? Yo sakne lek sing mulai. Lah nyapa ndak mau kon mulai? Lah ya tak mau. Yo sama ono sing tak tarik. Iki bisa biar apa? Apa boleh arep sih. Kita ya gini yo, semua tem.
Deh, resepmu nya mesti kamu. DM loh. Makasih ya. Enggak, itu mah hari Sabtu. Aku cuma Sabtu loh, iya. Tapi aku Jumat itu jaga klinik. Sabtu lah enak apa-apa no lagi di kampus. Iki lho sawene wis mateng, Bro. Rambut dibrosok. Aku pengen ngerahi sawen yang Uin. Satu-satunya buah sing ndak diincar iku sawo. Dan yang Uin pelem. Terus liyane oh ya wis diincar. Halo. Wis, ya betul deh sih. Wis, gue. Mira rasa punya isin aku. Andeng gini terus ada yang. Hai. Ndi lho iki? Lho. Iya olahraga. Wah. Bajunya bagus. Mari kita jadikan ide gamis. Siapa ngerti sok kelakon gini. Isi lo kena kayak oh, kene duduk sing ngono. Kene wis. Oh, iki UKS. Masuk masing mendingin. Tak wong tak kok. Kuwi lho. Sapa? Yoga. Oh iya. Ben salah sing salah ya betul. Salah toh? Ya, aku lagi sih. Jam 3 anjir. Oleh duit ora. Jam 3 wis salah apa, Des? 1000. Ndang. Sama. Enggak jamaah. Di sana wis salah apa lo? Jamaah. Kowe wis dhuwur burung to? Wis to kono ndang. Endang to kono, iki kok mengkel ki nyapa to? Apa sing kok inceng yo? Yo, apa sing kok inceng? Aku diceritani lho. Diceritani kono lho ben aku krungu. Aku lomba aku harus ceritanya tau. Iya, lho, pacare Yuni. Pacare Ayuni. Iya. Iya, mu kok ora rutop. Makan itu buka WA. Aku tuh selalu buka WA lomba. Aku